Anggen niku biyen wis ngewak-ewake tenan. Mila dalu menika Mbak Yulimbo nderek bingah mangke wonten ing reranggening dinten wayang nasional mugi-mugi ngrembaka dipun tresnani para warga dadi aja nganti wayang kuwi sesuk malah sing ndarbeki wong liya wong wayang niku nyatane ya duweke dhewe. Leres mekaten. Mila dalu menika pancen wah semarak hari wayang dunia, wayang dunia kali wayang nasional niki wah ngendi-ngendi wayangan bengi niki Mas. Ora mung saiki sesuk bengi ya iya. Nek sesuk bengi mesti panjenengan ya ora sela ta iki. Sela. Sela kula sela kok sesuk. Heeh. Nggih, kalian kula wau pikantuk weling saking Pak Kepala Dinas kalian Pak Wabub nggih tumrap para mudhuk nresnanono budayane dhewe karepe ora cures digerus jaman. Leres. Nggih, leres. Nggih budaya Jawi menika kedah dipun uri-uri. Injih to. Nggih, iki ketoprak kok gunungane wis kaya ketoprak ya. Lah nggih ta. Njuk pripun niki kuwi mau sing perhitungane kuwi mau. Ayo pokoke gandeng jenengan wis rawuh iki pokoke matur nuwun wis diberkahi. Ayo padha-padha. Wong yo kontrake panjenengan iki ming dadi MC kok dadi iso didadak tekan limbukan iki. Niku pun kaya berkah kangge kula. Lah nggih, niki pun kaya dene omah kula dhewe. Lah niki lah kok Mas Mandan kono kae ngene Pak Surya, Pak Lurah, nggone Mbah Ustad. Nah niki wis kabeh sapa kula ngriki. Oh ngaten nggih. Nek ya nek kene ya wong uyon-uyon anu ngancani Pak Slamet Gudik niku. Oh iya iki kakangku saka Patalan utawa dulurku Mas Slamet ya rawuh iki mau wis ketemu. Sing lenggah kok sekalian. Karo Mbak sapa sing putri lali Mbak Aryani. Mbak Aryani, ibuke si Galih. Nggih. Isih kepar lenggah sinten mawon, Pak? Sak tasih komplit niki kanca-kanca TV komplit sak bus. Weh. Njur niki Mbah Sudar Dasilan iso kirim lagu ning radio kae. Pak Sardianto juragane uruk. Komplit kok niki. Nggih. Tenang wae esuk tanggal 16 tak susul. Heeh. Niki saka kersane saka Pak Kepala niki panjenengan supaya ora ketan ming sithik kudu dianani fragmen ketoprak karo Mbak Purwanti. Sak gaduk-gaduke Mbak Yurene. Lakone apa monggo? Menapa wonten pamundutan lakon? Sik lampahan. Lah ya omong kleru wae kena to. Iya, heeh. Lakon niku nek dibasake dadi lampahan ora kok lakon dadi. Ayo ngadeg apa lakone? Nderek kemawon. Pokoke sing kudu nganggo nembang. Wah, wis nganu wae. Sinten mawon gandrungan. Sinten? Sanga ya. Cempluk karo gentong. Oh wis kerep kowe nang kene iki. Ya mongko Pak Warjudi lah aku nek kon model sik kon ngene-ngene iki aku ya ora. Ayo Mas Angger iki wangune alusan kok ya. Ya wis kanu bae. Menjangan grangsing karo raminten. Menjangan grangsing karo raminten. Ayo kepraki rada sesek yo. Dados. Nah iki ketoprak tenan iki. Up. Lho nuwun. Loh, monggo. Wah. Kowe to tenah, iki pancen aku ana perlu karo kowe. Kang grangsing to. Heeh. Kok ndingaren samene mrene. Lho pancen aku ana perlu je karo kowe iki. Ane mbok yo sesuk wae iki meh wengi. Butuh kok saiki. Sesuk. Saiki. Iki Kang Langkir lagi lunga. Wis to iki aku ana perlu, pokoke kowe ora perli wedu. Pokoke kowe ora perlu wedi. Iki wigati tenan. Wigati bab apa? Sik iki Kakangmu Langkir ana ngomah ora? Ora lagi wae golek gawean ning kutha Goro kono. Yen ngono tiwas kebeneran. Kok kebeneran? Lho iki ra bapakmu wis ora ana, mbokmu ya wis ora ana. Mung kare kowe ro Kang Langkir. Kakangmu njur batur-baturmu Wis takon lunga lah ra iso mbayar. Oh ya wis. Mongko utange oke. Wis ora apa-apa upama kene iki sing ana mung aku karo kowe malahane. Sik kok dadi malahane piye to? Iki Aku tak kondo yo. Yen ana lupute kandhaku iki aku njaluk ngapura. Tenane aku kuwi seneng yen karo kowe. Lho, sik. Kok njur seneng. Wong seneng kuwi rak ya mung perlune
anggere lanang karo wadon ki oleh seneng. Mongko ing antarane aku karo kowe ya wis tekan titi mangsa. Kowe wis prawan kasep, aku ya Jaka lapuk. Sing jenenge wong tresna seneng ki nganggo rasa. Ora usah dirasake. Baku pres akeh kok contone iki wiyaga-wiyaga ngene iki. Ora ngono nek sing jenenge wong seneng wong tresna ki engko ora tundone bakal omah-omah, bebrayan. Mongko nek wong bebrayan ki kudu nganggo landesan tresna padha dene tresna. Nek kowe tresna karo aku sithik wae ora tresna, ora bakal mangun brayane ayem tentrem. Tresna kuwi peparinging Gusti sing pantes disyukuri. Upama kowe saiki urung tresna marang aku, engko suwe-suwe bakal tresna. Mergo tresna kuwi jalaran saka kulina, ya. Ora. Kok ora kepiye to? Sing jenenge rasa iku nuwuhake rasa sing werna-werna. Gelem ya? Pitik ireng. Lho. Kok njur tekan pitik lho. Ayam cemeng. Buntutmu bal putih nimbok nganten mesemo sedelo. Ayo. Kinarya tulak brantane. Gelem ya? Wis kaya sarna ya. Pupung durung kebacut. Wurungno anggonmu bakal tresna karo aku. Mlinjoti nutu tanggung nimbok nganten jawil pipinya ramping kebyok malang neng dalan sarentek wong ayu. Ayo. Ulat nyondamar kanginan milar milir esem nyoden incrit kok diincrit ki lho. Murungna wangsa belet diwa iki. Murungna wangsa anja. Murungna wangsa sanja. Kaya gatekke mau. Iki bala dewane Petruk mau. Nek sing jenenge tresna ki ora kena dipeksa, kudu tukul saka ati. Nek atine ora ana rasa tresna, ora bakal seneng atine. Kayu gong rineka janma bibebas ngono tri ayo urung dikapak-kapake wis njret-njret sak. Wong kowe ngusur wae kok. Sik ora ngerti dikira tak enekke, dikira tak enekke iki ta ya sik ora ngerti. Aja kebangetan to. Aja nekat. Kayu gong rineka janma bibis bangsa beng wanadri. Kayu gedhe sing digawe kaya dene menungso alias golek. Bibis bangsa beng wanadri, bibis sing ning tengah alas jenenge kepik. Oleh tembung golek lan kepik. Genukane aja leren. Golek sing kaya ngapa teko nampi lan mamam. Ayo. Duh, wong depolah kok kaya jatilan lho. Duh. Nenek pas jatil ya malah gurung tenang kae. Ning adate iki nek piyayi Mong mak klusut. adate iki piyayi iki nek lebolah kaya ngono kuwi. Nggih. Nek ditenani mah ra iso ngopo-ngopo. Wis akeh tunggale. Apa? Kaya iya omono. Ora usah nyemoni dalange jare gur kari persaudaraan. Kaya geni ki ada sabene anggere wuk urung-urung pet mati. Kemangi karya jampi
lagi apes ragane sun. Hey, hey, hey. Kemangi karya Jambi, kemangi sing tok dienggo tombo alias lampes lagi apes ragane ingsun. Uler kambang mangsa janma suling alit mungwing pagi uler kambang mangsa janma oleh dene lintah suling alit mungwing peksi kuwi alias kok sendaren sawang utawa sawangan ora tiba kira lun monem ya ngemburi dhewe bargong bekta wong temen sawang sinawang Grangsing nek perkara tresno aku ora bakal nampa. Lamun turung ya kapataning kapti elah duh kusuma kang pindha mustika kena ngalit kang lete kapan gonku kepadro apindra rate dosa kawining udan ingkang raja senadyan pirang marasa doku bar iki kok keprake muni Pendi teko ya iki oh iya Mas Pendi ndi iki sira tansah sunko tinggi oe katiyo jatuh ayo aja kurang ajar lho ayo tinggi aduh iki lho iki wis rampung oh wis to ha kok urung krasa kepiye wis mak ganyuk ngono kok urung krasa lah dereng ngundang Cak Pendi iki kudune iki Mas Pendi teko njur nulungi ngono lho totoke dadi aguna oh wis ora guna iki aja-aja kek nguyah kok suwi iki nguyah model apa walah, iki wis rampung ta. Iki wis rampung.
Katen Mbak Yulimbo. Wah, jan. Kita nggenipun derek Gojek panjenengan ana lupute ya di ngapura. Ya. Ning ya mesti sih kurang tutuk kula. Ayo ora ben ngundang dhewe wae mosok neh. Ah mumpung ketemu kok ya. Ning kaul panjenengane Mas Kesno anggere diiringi karo kanca-kanca iki jan kaul terus. Jujur kula niku remen anggere dalang iki rombongan iki. Mbuh kuwi, mbuh iki wah jan seneng tenan lho niku. Lale kompak. Regeng. Ora usah dadak ngabani dalang noleh kowe mburi wis ngerti dhewe kuwi. Bubarane arep apa ngono budalane apa noleh wis ngerti dhewe kok gumun ta. Ayo jenenge sak rasa. Wonten lepatipun kula nyuwun pangapunten. Inggih, matur sembah nuwun Mbak Purwanti. Ya sing nembang barang lho Mas Angger. Perkara Mbak Purwanti pun ning panjenengan kudu duet karo salah sawijining sinden pokoke. Waduh, piye wong isane ya mung sinom gak sinome wis. Ah ora, pokoke engko ngancani sinden-sinden pokoke. Dosa, sapa sing njaluk gubuk asmara? Dosa. Ayo saiki gentenan Mbak Oriza ngancani Mas Krisna. Ya, sinom Mandarin. Ayo Mbak Oriza, surup surya wangine wis teka. Janis lah ora sronto selarep. Pripun ta? Nonton dalange Muhammad Mas Reza. Nggih. Bul malah aku disesuwe ning kene apik kowe. Ora apa-apa, mumpung ketemu kok ya. Sorobayan iki. Mumpung ketemu iki digunakake sak api-apike wong biyen ya tanggaku mbiyen. Saiki wis tanggamu. Kok iso mlita ayo mbiyen iki sing tanggaku iki genah niki. Sing garwa sing biyen rak omahe rak Sorobayan sing biyen ngono lho. Oh ngoten. Ceritane ngono kuwi. Oh alah. Dadi ning wetan omahku mbiyen. Nek ya kono urung kondang ngene iki mbiyen isih elik ae. Nek pancen bangsane nabuh gamelan gender ngendang ile apik kawit biyen. Oh ngaten Pak Keter. Ayo duet apa Mas karo Mbak Oriza? Kira ana pamundutan arep gubuk asmara ya kena, arep apa ya kena. Kangsen karo Mas. Aku tak bawa, Pak tak bawa wae. Nah, apa ya oleh apa? Podang ana pamundutan podang kuning jaluk catetane. Podang kuning goleki catetane. Nggih, dasare suarane ya arum apik. Kowe wingi. Kowe wingi. Mas guru. Mas guru Solikin. Solikin. Niku nggih nganu. Apa kayak Mbah Modin? Mbah Modin. Nggih. Kaum, Mbah Kaum. Pan wujute amung peksi agawe talineng bronto piye suarane piye Mbak Riza? Pak Angger nika nek ngenbab nembang napa-napa wis. Mulane ya kejaba ketoprak, kejaba MC ya saiki ya madeg dadi dalang barang saiki. Padahal aku sok ora ndelok, ya sok nonton e. Nek kula nggih tau nyindeni kok pian. Ah iya. Wah, wis ora usah diceritake. Kok tak rasa-rasa. Ha piye anggere jebol wayang nang njur bunek arep tak kapake. Hek wong-wong iki nek mayang ketek kaya wis joget dhewe-dhewe kok wayang nek ora tak jogeti ora gelem joget.
alus manis kang rasane alus manis rasane lah kuwi kira ya taling nek kene catetane tiboki ngene iki ndarani aku ora ngerti tembang to iki alus manis tumrap ati iki kira ya ora muni oh ngoten iyalah terus dadi rasane heeh suweng gonku lelono Mas Angger panjenengan mau karo Mbak Purwanti so mak-mek karo Riza kok meneng wae iki lah pripun Pak Angger kira-kira lha engko mekruh aku ya iki tahu magang neng RRI pemain ketoprak ini sajake bareng PY nyinden mriki abot le nyinden to. Lah iya kok ya. Wis magang neng RRI sinden bar sinden magang nggon ketoprak ning ya kuwi. Bar kuwi sajake kalah kerep karo le nyinden abote nyinden to. Nggih Pak. Goleki podang jenar saja eling gawe cakepan dikepenake golek isi podang kuning ya iba bunga ing atiku nyanding bisa dadi tok dulu nek rak ndarani rawani ombo nyanding bisa dados tombo nggih Pak langsung besok ayo jiro lu yo jiro lu Mas Angger bareng ngetutke kendangane jogetane mesti templek karo kendange ora templek mesti templek wong mau joget pas ketoprak mau gandrung ya iso wegah templek karo kendang kok. Lah napa kok mboten saged templek, Pak? Ya umuranku ora umuran wis ora ngono kuwi to. Oh ngoten. Iyalah. Nek kendangan nyatane ya luwes lho joget iki mau. Ngece. Eman-eman kendange nek ora dijogeti. Ngece. Nena nena. Awan ning omah wis ora krasan. Keluyuran aku lek isih tak sayang.
Ya Risa pancen istimewa. Istimane pripun? Istimewane kejaba suarane apik. Lekuk-lekuk apa jenenge iki? Lengkok-lengkoke tubuhe iki lho apik tenan didelok iki iso ketok le seger. Sampeyan kok eling gatekke lekuk-lekuk tubuhe bareng iki piye? Lah rugine dalang iki ora gelem noleh ngiringan sing didelok gur gedebok wae. Oh ngoten. Nek dalang ra iso nganu Mas ki lekuk-lekuk nggih Pak Angger. Penonton ki bebas gitu. Bebas. Pokoknya seneng banget Mbak Yulimbo, Mbak Yujange. Nggih. Dalu menika ketang anggenipun badhe mengeti dinten wayang nasional kaya sing wis tak aturake mau muga-muga para wiranem kaya dene Mas Reza iki iso saya maju ngene sinau satemah bisa tinulak karo wong-wong ing sak kiwa tengene. Nggih. Lupute di ngapura nyuwun pamit. Nggih. Terus pamit niki? Iya. Wis pamit bola-bali ya guru etel wae. Tenan to. Nggih, matur suwun Mas Angger Sukesno kali Mbak Purwanti. Nggih. Nggih, amin matur nuwun. Besok kapan-kapan tak pinarak mampir ten daleme ngrasake bakmine panjenengan. Wong apa ya jualan bakmi? Heeh, neng cerake Pak Tusio kono, warunge bakmi karo nasi goreng. Ya, mbok menawa ana pamundutan ana, iki ana sing ngersake panjenengane Pak Rus sing saka Pundong ya wis berkahe sore mau muga-muga ya alhamdulillah tetep diparingi terang ditunggoni karo Pak Rus. Heeh, ngersake apa? Ngersake lagu pepeling. Terus ana meneh saka Mbak Linda Singapura wis kepareng nyawer 250.000. Heeh, ngersake apa? Ngersake bajing loncat Mbak Ayu Purwolestari. Mbuh le nyawer lumantar sapa? Oh iya lumantar operator channel Dalang Sena, mbok menawa lumantar Mas Agus. Heeh. Mengko ya ben wis ditransfer lumantar Mas Agus, mengko ben diparingi karo Mbak Ayu. Ya. Lah terus pepeling, mengko pepeling nek wis bar Mbak Ayu. Bar pepeling engko sisan mbajutke lagu apa ngono, aku tak ngunggahke Mas Reza wong ya bengi iki aku pancen wis nampa dawuh saka wingi nalika rapat ning dinas wingi bubare ora kaya nek wayangan biasa mboten napa-napa. Jam 3 ora apa-apa. Ngono kuwi. Kuwi ngendikane saka dinas lho, sing penting nang kene wis memperingati Hari Wayang Nasional karo sing penting mentaske Mas Reza. Mula lelimbukan rasa suwe-suwe. Ayo pelek Mas. Yo Mbak Ayu. Yo disepoti nganggo Bali mawon Mas. Monggo Mas Pondo. Sugeng dalu Mbak Ayu. Sugeng dalu Pak Dalang. Wah, dan nembe kundur saking Jakarta nggih? Iya. Wingi aku maca statuse Mbak Ayu ki ning Jakarta 2 dina mundak 2 kilo. Kok 2 dina to, Pak? Lah berapa hari ning kono wingi? Gue berapa hari di sana? Ning Jakarta lagi pirang dina wis lali karo basane dhewe to? Iya dong. Di Jakarta dua dine. Di sana nasibnya gimana? Terlonte-lonte. Tak pancing mlebu tenan. Wingi gawe status ning Jakarta sedina sewengi mundak 2 kilo bot-bote. Lah ya gimana wong madang turu wae. Kepomo ya. Nun, oh. Wis saka Mbak Linda Singapura. Oh nggih, Mbak Linda Singapura. Sing kakung terus keplok. Ya, poin kok ya. Angger poin terus sing lanang keplok. Sapa Mas Kiswan? Ndek bojo kemedol ne ya bangga. Oh sampean ya kebangetan karo bojone kok ngono kemedol iki. Maksudnya kemedol piye? Lho, sing didol kula maksudnya. Oh sing dikayake sampean. Nggih. Lah ya piye kudu dibanggake. Iya, wong nyatane ya iso mentes tenan ya Mbak Singapura ya. Apa Mbak Linda Singapura ya terus transfer. Singapura nggih, matur nuwun Mbak Linda, lancar rezekinipun. Yo dibawani nok mergo iki
pancen ya wis tak aturke mau le bubar ora kaya nek wayangan biasa. Oh, mboten kados padatan ta Nek menika. biasane rak sadurunge adan bubar jam 4 Nggih, wis jam setengah 4. sekawan. Ki rada berubut. Sing penting mentaske Maryam lho limbak rasa suwe-suwe iki. Oh, nggih. Bar Mbak Ayu terus minangkani Pak Ros. Ya, terus engko ben Mas Reza mbajutke. Ayo Mbak Ayu. Neno. Disulingi ra? Lah nggih Oh nderek. ya, tak sulingi sik. Ya. Gunung Galunggung Kabengkur. Ya. Aku nggawa dolop dhewe lho, Pak. Ora apa-apa, ayo penyemangat kok ya. Nek ya kuwi ora. mau saka Mbak apa Singapura ki 250, engko raketan 50 ya bojomu dinai. Padahal bojone dhewe kok masa dibayari lho. Ayo kuwi to, gumunku ki ya kuwi to. Bojo sing kepiye? Bojo sing selekah. Gunung Samadang katunjang Talaga Sukawayana Kok ora nggo suling? Ora ono papate iki sulinge iki. Walah. Bolongane pira ta, Pak? Bolongane ming papat iki ningan. Oh, ming papat. Ning ra ono nadane papat. Walah. Nek apa mau nganggo nada papat dadak ditutup separuh. Ditutup separo. Ayo nek papat kan dadak ditutup separuh dadi nada papat. Oh no. Kok ora ditutup kabeh wae? Kok dibolongi kabeh? Aku suling ki senengane wis bolongan sithik-sithik ngene iki wae. Bolongan loro wis kleru aku ki. Apa lho? Aja ngono lho, persepsiku ki terus beda. Rembecik. Kok kleru tanggane piye to nek Pak Januk ki nek nggon ngono-ngono kowe iki mesti langsung masuk. Di tengah gua junjungan ulah pundung turis sungkurulan sungkan tedi iki jenenge wiyaga ora menghargai sinden iki ngene iki. Asline ki ora seneng kok karo ki mula Mbak Ayu bawa. Terus marep rono. Oh, marep rono dhewe. Jagongan dhewe, jagongan ya ning omah. Nek sing wedok kedip. Kuwi nandake nek sing lanang asline wedi karo sing wedok. Ngapa sirahe ngapa? Aja ya. Aja ndas sirah ya mustaka. Molo. Polo. Tarim. Nah, ngono kuwi cengkake. Tarima raga wayana ngancik di negara Jane tangeng apa piye to, Pak? We, Pak. Waduh, rono iki lho, delok sawangan ngene apike kok ya matke rono.
kono. Bosen apa piye? Terus yuk, dionek-onekke terus yuk. Jelek apa piye nek jelek iki omong. Jolke apa ngono? Kita nek wedi banget karo sing wedok. Oh, nakal. Tekan ngendi iki mau? Ngancik di negara hati. Oh, kowe iki ngawur bae. Iki ngeterijok kok ngawur. Oh, ngeterijok. Oh, alah. Arep digrujuke karo bojomu men. Ya ora kok ya. Yo, bajing loncat dibukani saka balungan. Ning nong rek. Jeng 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 jeng. Wah, kanca-kanca. Pripun, Pak? Wah, kese arep tindak rene. Wah, iki mergo sing lanang keplok-keplok mah terus nganu. Pripun? Wah. Alah entak kintang-kintang. Alah. Karo wong tuwa. Oh, Sri Uning. Nggih, sik nembang sinten? Oh, nggih. Oh ya. Nggih, mangke gantosan nggih, Pak nggih. Matur nuwun nggih, Pak. Sehat-sehat nggih, Pak nggih. Panjang umur nggih. Alah ya ampun. Atas-atas Pak, kula cekelin napa pripun? Mboten. Oh nggih. Nggih, ngatos-atos nggih Pak nggih. Nggih, Allah ya ampun alhamdulillah. Anake sapa? Wis yai sepuh iki. Yai sepuh ya. Sehat selalu, Mbah. Tutuk momong putra wayah. Yo, bajing loncat.
Penjenengan Mbak Linda Singapura ya Cendro deh ya apa minangkani pamundutan saka penjenengan Pak Rus ngersake lagon pepiling ngiras pantes karo minangkani sing saka simbah kae mau wis kepareng nyawer lumantar Mbak Ayu mau ngersake lagon apa mau Sriuning nggih Sriuning ya sapa iki penjenengane Mbak sing kira-kira detek-yadeke meh padha pasuryane ya meh padha sapa Mbak Saras karo Mbak Neti, sisan gawe iki sepote nganggo langsung buka pepeling wae, rasa nganggo bawa langsung jemeneng, bar kuwi mengko terus Sriuning. Pas kene iki Mas Ria tak aturi munggah, ajar gojek karo sinden. Mengko nek wis lagu Sriuning terus bablas ning wayange. Mergo piye kene iki selak do ngarep-arep Mas Rezae kaya ngapa tandang gawene, ajar ngerayu sinden. Sing kendel wae. Wong ket mau ki wis lirak-lirik wae Di Reza karo Saras ki ket mau. Ha iya, Ketake ayu kaya ngono ketake senom cindile wis 3 Saras ki. Ayo di Mbak Neti karo penjenengan Mbak Saras disepoti nganggep peling. Monggo Mas. Mas Reza munggah Mas.
ampun. Nggih, matur nuwun Mbak Buneti kalian Mbak Saras, matur nuwun sanget nggih. Selamat ya Mas Dalang ya. Oh nggih Mbak, matur nuwun sanget nggih. Wingi wis juara ya. Kowe rasah ndredeg lho Mak. Ora ya campur wedi nduk. Wedi ngapa? Lah amung ngatasi kula ning kok saged sepanggung kalian panjenengan menika kabejan tumrap kula menika Mbak. Tak ngaten to. Nggih, matur nuwun sanget. Selamat ya Mas ya. Matur nuwun sanget nggih, Mbak Saras. Wah, jan. Anu ya Nduk, kebejan tumrap awake dhewe, tumrap aku dhewe. Dene bengi iki kedhawuhan supaya yaiku apa jenenge mayang. Iya, Mak, ora ketang nyelingi ya. Heeh. Syukur alhamdulillah. Matur nuwun dumateng panjenengane Pak Geter kan sampun dawuh dhateng kula. Wah, aku ki antarane seneng karo wedi, Nduk. Oh iya ngono ya, Mak. Heeh. Apa awor karo warga laras komplit bengi iki. Wah, jan antarane wedi karo seneng ki campur aduk. Oh iya ora usah wedi, Mak. Percaya diri wae, yakin. Wis pokoke tok pek kabeh. Heeh. Ya alhamdulillah ya Nduk. Iya Mak. Iki arep tetembangan meneh apa mbacutke lakon. Kepripun nggih niki? Napa tesih wonten pamundutan? Terus pundi? Kok kula ki jane bingung ngeten riki. Sindan ki muni wis Pak Geter wonten. Oh. Ya pokoknya ya ya gegojekan sedelo apa Nduk? Wah yo wedi aku Mak. Jane aku ki kepengin kepengin apa? Kepengin tetembangan jan soale bengi iki ora kaya adate Nduk. Oh ya kesempatan. Heeh. Adate kur neng omah nganu wayang ora tau payu. Bar mayang pisan wae kok sesasi ora sida, sesasi ora sida. Neng sida tanggal November iki tanggal 26 neng Balen desaku Nduk. Oh, sida to Mak. Sida alhamdulillah. Ya alhamdulillah ya iso tak nggo sinau, iso tak nggo berproses. Aku ki ya mayangku ya mbasan mlebu nang SMKI Nduk. Oh ya Mak. Sok wiyagane sapa? Sok wiyagane kanca-kanca wae wis ora usah. Nek ku rombongan warga laras aku wedi Mak. Heeh ya. Jan. Ora kuat. Ayo iso tak nggo sinau. Panjenengane Pak Kesrah, Pak Lurah wis dawuh tanggal 21 ana ketoprak-ketoprake sutradarane Cak Pendi. Nah, mriko Cak Pendi ya kowe nganggit dumadine Balai Desa Panjangrejo. Oh, ngono to. Heeh. Gayeng banget kuwi dadi. Wes santai wae ana Pak Rus kok. Oh iya ya, heeh. Tanggal selawe kuwi ketoprak terus 26 wayangan. Oh, ora ngono ya, Mak. Promosi kowe promosi. Heeh. Mumpung neng kene Cek. Pokoke kudu digayengke. Oh, ayo. Kudu ana bintang tamune. Sing ragat sapa? Wes kowe iki ora usah mikir werna-werna, sing penting kowe iki sisa sinau, dinae papan, dinae panggung kaya ngene iki wis syukur alhamdulillah. Bejo kemayangan ketiban sampur. Bengi iki iso waduh jan piye rasaku ki campur aduk iso pinanggih kalian Pak Wakil Bupati sedaya. Wah kathah sanget ingkang nyengkuyung wonten ing dalu punika. Iya ya Mak kabejaran. Heeh Nduk. Dilalah ya diparingi terang kuwi ya disyukuri kanthi banget lho Nduk. Oh ya Mak.